Oh, ibu-ibu lho biasanya ora kenekan. Ane wong liwat sret delok ento irunge apike modele. Ya Allah, lha wong tahlilan ya kober kok. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngono ki ambek bisiki kancane. Jare bojone Mbak Ti katut wedokan ya. La ilaha illallah. Wedokane kuwi candi. La ilaha illallah. Kok penasaran aku. La ilaha illallah. Lah ya kamangka Mbak Ti ki wong ya meneng kaya ngono. Lanangane pancen orang genah. La ilaha illallah. Mangkane pirang-pirang dina kok ora ketok lewat ngarepe omahku. Aku la ilaha illallah. Biasanya anggar sore ngono iki lewat ngarepe omahku ora tau ketok. La ilaha illallah. Iki jenenge tahlil ganda campuran ya. Tahlilan campur rasan-rasan. Enten sing ngoten niku. Iki wonge ya teka. Aku ngerti wonge gawe kudung rupane kuning pokoke. Kiai diundang ceramah tekone ndisiki ya tilokno. Kiai nek ora payu ya ngono kuwi. Wong acara urung apa-apa kok wis teko. Tara nek njaluk mangan. Paling bojone nomah ora masak. Engko tekone telat keri ya dilokno. Kiai jual mahal. Peh laris senenge telat ae tekone. Engko ceramahe suwi ya dilokno. Ceramah ngatokno wong. Kono penak kari ngoceh lah kene bokong panas sikil gringgingen sing silo sing sembujung delocor sendek kelu lho. Engko ceramah mung sekedap ceramah sediluk ya tilokno. Diundang tenan-tenan ceramah kaya pitik nelek ceret tinggal mulih. Nitik sangut tok kowe. Ngono antrine suwe bayare larang. Lho iki ceritane sing disoraki aku ngono. Wong wedok lek nangis sing ditutupi mesti cangkeme. Mosok bokonge ini lho. Lho aneh kok wong wedok lek nangis sing ditutupi cangkeme. Lah nek wong lanang nangis sing ditutupi mripate. Ditenono, wong wedok nangis sing ditutupi cangkeme. Nek wong lanang matane sing ditutupi. Kenapa? Itu pelajaran dari Allah bahwa dosa terbesar perempuan itu adalah dari cangkemnya. Sementara dosa terbesar laki-laki dari matamu. Matanya wong wedok lho Bu ngumbahno katoke wong lanang siji iku di ngapura 1000 dosane. Katok siji 1000 dosa di ngapura Allah. Nek katok 14 dosa pira sing disepuro. Mangkane kotok omah ndang do praktek. Pak katokmu ndi Pak? Katok tanggo kok coplok Pak, coplok Pak. Ge apa? Penting ngono Pak. Kula niku nate dadi makmum Bu nggih, salat pas dadi makmum jamaah. Nang ngarep ana wong salat klambine putih tipis, nganggo kaos rangkepan, ana tulisane. Ngono ku ya mentolo tak waca. Padahal aku maca Fatihah wis karo merem-merem ben khusuk. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bareng mripatku tak buka titik pelek ketok ngarepku. Lanjutkan. Ngono ku ya tak waca. Wong lanang esuk-esuk ngomong Bu ndek geno kopi. Kopi. Aku pegelen nggih dhewe. Sing lanang ate mangan ning ngomong, Bu mosok lawahe mek pindang iki tok. Enenge apa atik takok barang. Karuan enenge pindang ya pindang kuwi. Nggih njaluk lawah apa neh? Ya gekno ndok-ndok ceplok enak. Piye? Ndok ceplok, ndokem tapi ya sing diceplok. Sing lanang terus lemes. Ngelentuk, mundak kuru. Misale duwe bojo rupane wayu tapi judes, gandengane anjene. Wong ayu iku judes, rada akeh omong gandengane. Wis rupane elek, judes sisan. Ha, kubur ae lek kesuwen. Lek ana wong duwe gawe mantu apa nyunatke sing rewang masak nyang pawon kae iris-iris bumbu marut klopo jibrat ra karuan, tanggane sing sugih napa sing melarat? Krungu wong sugih-sugih. Sing sugih ya mara tapi ora ngrewangi, ngincipi tok. Mbok ana jajan 10 mancem diincipi kabeh. Ora ngrewangi malah entek-enteki.
makmume mengkari ngetuke imam kok orang mikir to dadi makmum. Imam ngadeg melak ngadeg, imam ngangkat tangan angkat dhewe. Mbok imam petentengan leh takbiratul ihram Allahu akbar, makmume trimo Allahu akbar. Engko imam leh metenteng bismillahirrahmanirrahim, makmum nyantai alhamdulillahi rabbil alamin. Imamnya pertentangan, makmumnya nyantai Ar-Rahmanir-Rahim, makmumnya nyantai. Penak nek kene saiki masjid wis ana AC-ne. Engko tekan waladhdallin. Imam ngono makmum terima amin. Imam berkungkung, melok berkungkung, imam nyengongok, melok nyengongok, imam delosor, melok delosor, imam tangi, melok tangi. Mbok imame pertentangan waladhdallin. Amin ngono tok. Masa sholat jamaah di masjid pakai kaos bawah celana training, aduh ini nantang main bulu tangkis wong iki. Kalau melihat ada orang sholat jamaah di masjid pakai celana training, tolong pak dipelorot sekalian, pelorotan sisan greget nih pakai baju lengan panjang cok kausan pemane kaos partai gue sholat jamaah geger ono gambare paku sak lengan coblos. Saya pernah kok Bu, pernah ngalami sholat jamaah di depan saya itu ada anak muda pakai kaos tulisannya kurang genah, sing maca iki wong edan, lah sing maca pas nyonge kudu tak jongkrokno. Versi Arabik Allahu akbar Allahu akbar. Arabik versi Jakartaan ya tetap Allahu Akbar, cuma lagunya yang berbeda. Allahu Akbar Allahu Akbar. Versi Bojonegoro biasa, nadanya biasa. Allahu Akbar Allahu Akbar biasa. Versi Sukorejo yo tetap Allahu Akbar. Allahu Akbar Allah